Masih bersama Mbah Par Banjar Gondang. Nggih, kita kelantar menjemput Pak Ati, ugi Mas Dika, Mas Igo, Pak Tarik yang ada di Kayen Giring Imbang Lamongan. Salam buat Pak Ati, sing semangat nek beso los sampai esok ti. Pak Sopi kok, salam buat Pak Sopi kok juga esok Sop. Yeah. Yeah. Buat teman-teman Mas Omek yang ada di Malaysia, selamat malam Mas Omek. Juga Mas Tejo, ayo Mas Panji, sopir Pak Nathan. Ayo deh. Ayo Mas Panji, sopir Pak Nathan. Kari motor melaku loh. Salam nganggo warunge Pak Bayan Godok. Didelok wong akeh. Pak Bayan Godok, selamat menyaksikan. Simpang Limaria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna suasana rame rakyat gede hatine ibu kota was ambangun jroning kutha tekan desa ngadesa saben dina minulya simpang lima pikuna upacara keperluan ngomong simpang limaria ing kota Semarang. Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna suasana rame rakyat gede hatine ing Jawa Tengah Osrakum ambangun jroning kutha tekan desa-desa saben dina minulya simpang lima weguna upacara keperluan umum simpang lima ria kutha Semarang. Wiwitane sandingan sunge-sunge jora tuwa katresnan
taline tresno trut yen suwe ora ketemu nyawa jare urip wis ilang kangenku Muka-muka ora bunga susah mas ya Dik tau dilakoni ya Dik penak ya kebiyen Dik iya mas seneng aku Jarek lure tondo tresno tobat Untuk aku kangen kena tak ngetombo Kene kelantaran banyak Pak Yang semoga Pakmu i Pak RT semoga malam statement paling semoga tahun 20 untuk ada pejen goreng Ya mas Idalatallah Otso ayu ayu nang like sumari basane bakal tahu ber wah selira kangen wae Pak jalanku nggih Pak Wong ayo goloro Pak Wong goloro Pak Wong ojo cinta adoh sapa sing lembene iki panganan Cak Pur, kuwi panganan Cak Pur. Digadohi Cak Pur. kita guyo perukon akele ake tekad siji manungale bangsa kita ati dasar po
Pancasila. Mekar jembar payung aku iki apa payung brejo cekeng adil tanah bekar memang rawa sopo takon dinasti bakal tekan hantu tegas kang nuduh aku kang sing ketitik kang Allah ketara jandya lawa yuneterna jandya lawa yunen serna. Oke, terima kasih. Cih, gedhe klater penjon Ibu Ilia wonten dalem mundu kesanga Pendokan Bojonegoro. Anika kita saking Bapak Ilia sing kate duwe gawe tanggalipun 30 bulan 9 mangkin wonten mundu kesanga Kedung Adem Bojonegoro Jawa Timur Indonesia Raya. Nggih. Yes, malih kangge Mas Omek. Aja lali Mas. Pokoknya pas gawe ini Pak Lia mulai Pak Davina salam buat Mama Pina baru buat malam berangkat Lung
madhep karo sila candake didep dhewe-dhewe yen tuake diombe barengan wae padha dipangan kita boleh pancanyata pinuju ngombe toak guyone lakak-lakak agawe maremeng sana nanging ojo lali marang keluar gane wong ngungi kumandang cemakling waras rutan rampak lakune parahiyangan tanah Pasundan ambang rongga gendeng gendeng kita gandeng Jawa Sunda Aklungi kumandang cumangklung larat rontong rampak logo lalakune parahiyangan ono Pasundan ambang ronggang gending gending kita gandeng Jawa aklung Sunda parahiyangan ya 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 oh ya
lewat piye wes ben budal-budal lo iki golek tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasebatan kau permukaan pisan kau keterno aku wis ora ditanggung semua palsu ben odeno aku cinta beneran aku pastikan ku buktikan Pak Ujud bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendung amin mendoakno yo balik anu kopermu go balik Dek itu tak gelem kamar Dek cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman sing manis sindir kuwi sing semangat nyambut gawene nek semangat besok dirawuhke mrene karo Pak Kades Babatan nggih Pak Kades buat supe nggih Pak Kades Babatan dirawuhke malih sing manis bolak-balik ya asin dhewe Kendas luas asonai Romo jarawe jatmo maneman
minut. Kawanan Balawangang. Waduh Pak Sukri. Suarane teko omah gemeger. Mosok to Mas Minut. Sudah lu Mas Minut. Main iki Cak nganti mengkorok uluku Cak. Tak pantuk kok Mojopangi Cak nggih. Kula samenika pentas wonten balon panggang. Bolo Mojopangi. Iya, Mojopangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Soko petek nih. Ya Kak Sukri, Pak Lek Sukri, tarungono mbek kerja, margularas paling jos. Salam Grimo. Salam karo Cak Priyo barang.
seger pisang pisang sesat sining karyo amat genteng tak saponane nadya lamun enteng yo tak lakonane Raden sak lembar godhonge kara ayo sing sabar lan nerimo manis renggo satriya ing lesan ora jarek kawuh diwiru-wiru atiku bingung ora bisa turu ya wong manis buta kembang menur butuhku tindak kang jujur aja citra wong citra masa langgeng cilu sak gelas mas derek sliramu ya sak lawase derek sing gerong Raden ngantuk ta aja ngantuk ora butuh kae-kae butuhku mung sak bendinane Sajane kok bener, apa Jarwing jatmo jatmo kanggo jatan jiwa rokok klobot taline biru tresno kadung ngabot ning awak tambah lemu masa iya mas Rama aku lesek aku sing manis kanca kancaku ning kene bebarengan nyambut gawe segar pisang pisang sesaji ning karyo pilih gendang opo ingkang kuku Sok. gending walu nang ati dadi marem merga gendinge walu-walu tajan buang susah di Iya, ayo Mas. tetap guyu nak iya tenan kau wedel rayogane mas ya cek aja gampang nasu lamun nasu tumrap awak gampang puru sampai
ning ati gampang sayang Mergo saben dina Dik sliramu tak sawang pinter goyang iya nanti aku ngasuh sama Yo Dik aku ya tetep goyang prayogane jo gampang kebranan yen kebranan urip beko Halo Mas Siswono, Mas Andi. Warungnya Pak Bayan godok. Wasik yo selamat datang Pak Tun juga Pak Koli Pak Guru Misrono yang punya sambangan modok sing dalu ya. Selamat menonton Pak Tun Pak Koli Pak Guru Misrono ngene iki nanti yo priyantune tak arep-arep Mas Omek yang ada di Malaysia, selamat malam. Terima kasih Mas menonton. Bojone Cak Priyo Nuso, budal golek jamur. aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip barengan senadyan wis bisa suwe rasa kangen kok yo kaya ngene ora gampang nggonku lali mas Iso Dik. janjimu biyen tansah tak ukemi kalong dadi saksi pungkasane ilang ono ngendi Pancen kowe ora keton ninggal aku gambar pisan ora gumun dasare ana liyane ora ono ya mas kae mung pengen wis saka aku lah kok deme janggut sing bisa nyenengke tresno ati pawitane mas pancen tenan kok bondo donya kuwi dudu ukurane Pak Kolip sambangan modok nanging batin kurali lo mas terus gelang kalung mbok wenehke wong liya aduh sawatiku bakal
Beledus aku tansah tresno ati tresno tulus tumekaning pati yen kowe ora percaya ya cak priya bedel teko jerone dodong isine apa Mas? Aku sumpah Rasulullah ya mentua ya bendune kang maha kuwasa dano segere dik ning digadu ngono ae aduh Kang Mas bepujanku masa mau jantenan piye nyiksa batinku ala katir aku tansah setya setuh urip bareng Mas sumanding sliramu laras adeng-adeng isor lambe lho Cak Priyo nek dipandhek iki tambah malah dumble Sepeda mulai kita kelantar banting buatkan Mas Minut yang punya balong mangga Sugeng dalu Mas Minut Oke, kita kelantar banting nun Bapak Rena Mas Sandi, ayo Mas Sandi Mas Sandi, Bapak Suwono, Bapak Suwanto, Bapak Sutikno dirungokno mbek kerja marga laras paling jos salam kanggo Germo Pak Rena Kampak Modo panggah nunggoni son karo lembur dandan Cak Kroi spesial Pak Usuk Bluk kaki Pak Usuk Bluk Kampak Modo pada pina Purwati ya dipantau Pak teko omah Cak ojo lali salam kanggo mantune wong kendeng Mama Pina terbaru yang ada di Serang buat Mama Pina baru yang ada di Serang Jawa Barat mat mendengarkan Pak Indah Suki yang teman mau mundur sing dalu Pak Indah Suki Pak Kolip Pak Tun Cakno yang wonten Sambangan Modo Sugeng mirsani nuwun Segala
si podang datang ke cantolan kano pingkat tanpa ngelih ungkal cucuk nyacak gedang swimming geder aja dindil krimise rimis aku welas aku trenyong yen ngono kebenaran ora asik do tak sembelih dadi tombol kemarasan angsa-angsa ungkal cucuk nyata gedang swimming gede anje didil krimis rimis aku welas aku trenyong yen ngono kebenaran ora sida tak sembelih dadi tombol kemarasan angsa-angsa aja nganti aku mbok jati walasono awak iki aku pengen kumpul dadi siji
bani minangka taline Jajake yo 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 yen suwe ora ketemu anyawang jare glurek wis ilang kangenku muga-muga ora nali wong susah tau dilakoni jarek lure tondo tresno yen aku kangen kena tak ketemu sikaneka putra kang anjuk saking wiyati putring nggih dhumateng para pangibing ingkang sampun ngesta sampur nggih keparenga alam singgah wonten panggenan tepanggung sepisan malih ngapunten Pak Dalang heeh nggih Pak Dalang yen belajar wong tukang Bapak Dalang Adhiana nggih nggih sepisan malih dhumateng kanca ingkang kaya wajib monggo supados minggah wonten pagelaran sing dalu klater panjenengan Bapak Kades Memet ingkang wonten Ude Super Karang ingkang wonten dalam Waru Ngering Kedung Pring Lamongan Jawa Timur nggih. Sepan malih nggih. Salam dumateng dhateng sedaya warga Waru Ngering nggih salim saking Pak Kades Medianto. Rayap alas geraman Sundalus ingkang wonten geraman Mogdo Lamongan Sundalu. Pak Ton, Pak Kolip, Pak Guru Musri Ono monggo mirsani saking Pabiman Nyumarga Laras ya, saking Ladan Sambangan Modo Pak Ton itu priyantune bojleng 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 jopeno penak guyu gemreng sira jedur sat karo kae waduh monggo Pak Dalang mbok menawi kesaken nggih nderek kali yoga minde ayo ayo kakak ayo padha ndereke ayo ndereke Pak Kades babatan iya aku aja ditinggal ya Kang ora awakmu ki sing rezekeni kok ditinggal iya kakak tapi kene ana Pak Dalang sungkan kakak wis gak apa-apa sedulur seni kabeh guyub rukun ayo Kang melok Kang oh ayo budal budal wis Kang glangsing ku kali ya Kang wis gak sanggo glangsing wong manis witing klopo klopo kang masih muda klopo kang masih muda
aku urip mukti panyuwunmu bakal tak turuti muga-muga ora ana sawiji para beda kang anjalari ya sing temen kandhamu mangkono tobat karo aku wong kang isih padha moga-moga ora ana sawiji rupita olehku mbok aja
gampang kena ing bebedu aja